Petugas gabungan gelar razia warung-warung sing diduga adol minuman keras tanpa izin edar nok wilayah Kabupaten Tuban. Kasile petugas nemu puluhan botol miras nok warung sekitaran Dalan Pantura. Ben ora ketok petugas, miras-miras kuwi disimpen sing duwe nok rumbukan ngguri warung. Petugas gabungan teko Satpol PP TNI karo Polri Kabupaten Tuban ngelaksanano razia nok minggu bengi sasarane warung-warung sing dicurigai adol miras ilegal sing gak enek izin resmi teko wilayah Tuban. Nok titik sasaran nomor 1, petugas nemok sak botol arak nok warung Basecamp 360 sing diduweni ST 50 tahun nok Kelurahan Karang Kecamatan Semanding Kabupaten Tuban. Sasaran liyane petugas nekani warung jus $555 nggone KM 56 tahun nok Desa Sugiwaras Kecamatan Jenu. Sakbare digeledahi, petugas nemok 13 botol arak, 6 botol kawa-kawa, 16 botol Alexis, 8 botol anggur abang. Aiyah kena. Barang-barang haram kuwi meng disimpen nok rumbukan ngguri warung, dijarak didelikno ben ora ketok petugas razia. Jere penjelasan teko Ibtu Edi Purnomo, KBO Sat Samapta Polres Tuban, botol-botol miras kuwi pancen disimpen nok lokasi sing ora umum kanggo ngelabui petugas. Tapi sayange informasi bab penyimpangan kuwi wis disadari petugas dhisik. Barang bukti puluhan botol miras karo identitas sing duwe warung langsung digawa. Sing duwe warung ape diceluk kanggo sidang tindak pidana ringan utawa tipiring merga nglanggar aturan. Petugas ngomong operasi gabungan karo razia kaya ngene ape terus dilakoni kanggo nertibno perda tentang ketertiban umum karo ketentraman masyarakat nok wilayah Tuban. Ziki Muhammad, Husni Mubarak, JTV Tuban.